Sugeng dalu Pak Rudi. Good night. Good night. Naik ke puncak gumul. Penjana semane sinten jogete kok apik men to? Sing marahi joget sapa, Nduk? Rama. Sapa? Sing marahi joget sinten? Rama Sun. Nah. Iki. Jaranan piye ki, Mas? Yo kor. Jaranan jarane. Ayo robok. Ayo, rap. Ayo, bangkane ditekuk ning arep lho. Ayo. Yo. Gelungane lho. Edian. Amuk. Ayo, tekan. Para antri tek. Ampun tenan. Jan rumah saul. Romo ki nek joget nggih ngoten niku. Sanes. Niki nembe kecelakaan atraksi. Mboten, maksudnya nek marahi nggih ngoten niku. Jaranan. Aku tau marahi Probori niki tau pas nggonku tak marahi ngono malah kaya wong ngudek luluh. Dadine kurang lan awake gedhe kae. Ben lungguh sik. Dewi, Mbak sinten asmane panjenengan? Dipun temaranaken nami kula Monik. Monik. Nggih. Monik. Sampun kagungan putu. Dereng. Dereng. Pun kromo. Dereng. Badu berarti legan. Nggih. Legan itu apa? Perawan. Legan iki nek jare Mas Put karo Mas Entot iki kulino dilek juragan. Maksudnya panganane nek sugo-sugo karo juragane mesti didahar jemenake sik perawan. Kelas pinten asik sekolah napa ampun dadi dosen napa wis pensiun? Tasik kuliah. Kuliah. Nggih. Dateng pundi? Teng Stikes. Stikes. Nggih. Stikes iki napa? Ayo, warga kene ben padha preso jebul sinden iki ternyata ya pendidikane dhuwur, ternyata ya kuliah barang. Lho, kula tepuk tangan buat sinden-sinden masa kini. Kuliah ning nyambi nyinden ora isin, ora rumangsa. Gelo, tetep enjoy. Kaya ngono iki kuliah. Iki ning ndi? Sampeyan kuliahmu ning ndi? Kuliahmu ning ndi? UT iki Universitas terbuka. Universitas tertutup lek bengi nek awan terbuka. Terbuka UT. Nah. Apa ki mau apa? Stikes. Stikes artine stikes niku napa singkatane? Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan. Oh, tukang nyontek. Nggih. Iya, lha iso lek duwe bojo ya kewalik lho kaya masaku. Iya. Maksudnya sok tak jelaske. Kualik pripun? Orang mudeng kaya masaku kok. Wong tukang sontek kok dhek. Tapi ngatur tetembangan wonten dalem agung Pak Kasyadi tembange manut panjenengan kula. Gelo nggih, Pak. Gelo. Iki dina minggu iki lagu apa Mas? Mas Sultan lagu lali janjine gelo. Ning endi nggonku goleki kuwi ta? Bota-bote isih tetep tak gowo kuwi ta. Aku biyen ora rono mergo kowe wis digawa wong liya kuwi ta. Nggih. Cakepane tak awur bareng kok nggih. Oke, lulus-lulusan mawon nggih, engko sing kedua digrengsengke. Nggih. Cobi mang gaweke sak bait tanpa iringan. Ning ngendi nggonku golek ngaten. Yo. Ngendi nggonku goleki Tanpa iringan. Bote kepingin Nembangno ngono. Aku kan pengamat seni ya Mas. Ning ngendi nggonku golek yo. Ning ning ngendi nggonku goleki tangannya aja ning ngarep terus lho. Nah ngene. kepingin ketemu Boleh kok malih adoh men to. parani
wong nuruti karepe ati. Ampuh, tepuk tangan buat Mas Entot. Tepuk tangan. Loh, akhirnya lu ngrungokke lho, mirenge lho Mas Entot iki penghayatane lho. Lah sampean nembang koyo ngopo nek Mas Entot ora ngrungokke? Lho, sampean yo kecil. Tepuk tangan buat Mas Entot. Yo, diangkat apa gelo. Jogetane lho. Oh, ayo. Tangane penjan kaya copet. Oh. Ayo Malik. Jogete apik, suarane penak, di sawang pasuryane iki nagi. Terus. Ya. Neno. Kaya ngene
sungkan karo kanca-kanca sinden liyane napa kok lagu gelo iki tak gawe sungi utuh. Ngamen iki ahik-ahik ngene. Lanjut. kaya ngene Terima kasih pinarak rumiyin Cahayu. Sapa? Monik. Wah, jogetane luk-lukane swara karo jogetane pas. Ya kaya ulang-ulangan kok mirip gambar iki ngono kabeh yo.